Mas pokong mijil pasrakan kuwasa nrimo pandu mengdu mati timbangan dedowo Dian Sumarfa sawegung asilah jalmo lagun kangening ati spesial Bos Noting. Oke iki mabung yo wis ngesrene teko rampung aman jek kesudah gua ya iki sregep sambung iki budaya elok Bos Noting kangening ati gua beli tembangnya Mbak Pak Noting ini mangga monggo pojok ora gitu iya oh dilaras di iya spesial kanggo bunongkrong. Bunongkrong apa sih? Bunongkrong sih. Omahe kula niku. Kuwi pose goreng pemburu sigen. Warung tokek pose ngono kok buta. Iya. Niku ibuke ndereng sang kula. Kanca apa? Wonten Facebook. Oh, lha iya. PT Mencari Cinta Sejati. Wih. Ono sing mencari cinta sejati. Ora sah. Ora sah gak apik. Apik cinta bersama. Cinta sejati gak apik. Cinta bersama. Oh iya. Karena bersama kok iso dadi sejati. Harap maklum. Harap maklum. Yo. Jangan botol tuan dulu. Saya parian untuk masuk di sini dulu sekarang. Monggo rawung kanggo sarta budi. Wonten buntar. Saya kasur puno sereka pengantin semangat dulu. Bakal rada kemengnya. Wis maling aduh bro. Berarti maling kendel itu. Lah wong jenengan lanai kok wae. Oh, lah ya kudu ngono. Kudu ngono nek manggung pokoke dilos. Tapi ampun nganti dol, Pak. Oga, lu kudu nganggur ring. Lanjut ya, Bapak. Masuk.